rembulane. Awan-awan eneke srengenge. Wis ora pura dipikir, eneke srengenge wis apa? Wis ben. Oh, dadi iki wis ora gagas. Wis ora atas gagas. Sumunar dadari. Lintang-lintang ange bengi lawang. Jos, elok. Ojo dilem, kok ndak lali. Mboten, wis klothok budayane kok. Pating kalop biar cahyane. Wanti ratri wos laro. Suara angin sumrepet lah malah lali ngidit ngidit sing rada gagah sayang gegerit koyong gegerit mana. Cili egleli engkang nandang uyo ketaman ketaman loro asmoro duwe sing rada jero duh. Duh, kusuma wilangan songolan kali. Mugi welas mrih. Dhuwur. Dicangi kali sinten mang milih dewi ora pola dewi kendel malah malah anu grogi piye sih malah ngredeg iki ngredeg kok kene kok ayalah lek aja diprateni ngono kuwi opo dikatani ngredeg kene yo nggih ya ensene sing gagah ngeten piye kowe budreg to pang lha opo karo wong kuwi budreg to budreg kan iki jane aku mentolo bacok wae kok. Iki ngene Mbah Yoto. Iya. Donga ingkang sampun ka antu-antu temanten sekalian sampun kasebadan. Heeh, laksitaning adicara sampun paripurna. Iki suka parisuka muga-muga ingkang parisuka handrek dongaken pikantuk kanugrahan sing Gusti ingkang murbi dumadi. Amin ya Allah, amin. Stane sing gagah, sing gagah. Piye sing gagah, piye sing gagah, sing gagah, sing gagah. Lah iya apa wong semene kon gagah ku lho. Ngene lho. Aja ngene. Iya. Karo meneh ya Mbah Yoto. Piye-piye? Kanca-kanca ya ndongake, muga-muga Mbah Yoto ya ning Jakarta selalu sehat. Amin. Usahane lancar, usahane apa Mbah ning Jakarta sak digagah. Iki di lab streaming. Nggih, wong iki nek jujur utawa wong iki nek ibare temen sing nyambut gawe itu rezeki sing kathah si barokah. Enten Jakarta napa usahane? Didongake kok. Didongake napa? Iya, ngopo ya? Gue nyopet. Kurang aku nih kok iseng ngapel. Jadi kok niki langsung nih. Dunia. Mas Agus. Ora iso gas. Gawe amu apa sih? Gak aku. Aku. Si. Ono tembange. Nggih. Kandang gula. Nggih. Ya. Nggonku nganggit tahun 2006. Oh niki anggitan iki Mbak. Heeh. Wah, elok berarti iki. Ajeng iki. Piye-piye? Kayak jarno ya. Anu iki teko negawane Mas. Nggih. Esuk-esuk. Wah, iki. Wo sarapan wedi. Wo,
Nah, nah. Ora lali lalapane poto. Ah, kecekel lagi. Neng Jakarta kowe gaweamu welok kowe elit pur dimen kowe ayo. Nyampur wedhi karo semen kowe ayo. Nah, watu minang kabuai. Mulusuku pas, Mas. Oh iya, sip. Ah, iya. Pasti tak kaji. Guru wilangan pas. Pas okay. Ya bener, betul. Kok satu sik. Nggih. Ayo Mas Agus. Uyung Mas. Watu kok buah iki cangkeme iki kaya ngopo cah? Yen rolasan utang warung. Pas iki. Pipas. Tutuke malah nyenggak ya ya. Cah gleling. Dodoku semua. Oh,
yeah.